Kenapa Indo? Ibu dah. Tapi kan ini mau kok kerja nang lain. Mikir apa? Mau mikir ke tugas kok bu? Ya mana ni dia mantu? Ya bu. Kususuri setiap keindahan di wajahmu ku sematkan. Rindu adalah perjalanan mengurai waktu menjelma. Catatannya tertulis di langit malam, di telaga dan di ujung daun itu, rindu mengekal menyebut namamu berulang. Tugas apa Endo? Saya mau pikir. Kok kayaknya abut banget? Tugas proyek dulu. Ibu kok orang tidak percaya ya Endo? Aku gara-gara tugas kayak ngono kue ngasih kue sedih. Orang harusnya ngajari kue ngapusin Endo. Mau kula dunia ini bu, kalau konco kelas, kamar kita ada ngumpul ke formulir tadi itu. Sabar ya dok, ngapur orang ibu miki, marah kayak gue jadi anak emang orang duwe. Ampun nanti kau ngatain iku bu. Oh enak mau dunia Tari dong agak ibu mawon ya, muki-muki sakit cepet ngumpul ke dua tadi turmu. Ibu, amin. Ya wes sih, kayak rasa sedih mana, kayak guyong, kok gak cantiknya hilang loh. Kula nuwun, Pak. Wo, Pak RT. Enten apa, Pak? Badhe nyasaken undangan kagem gotong royong, Pak. Oh, nggih. Lho, Pak, niki kok dinten dina Setu? Nggih, Pak, niki dinten Minggu ajeng pengajian ning masjid. Oh, alah ngoten. Oh, nggih, insyaallah kula rawuh. Nggih, Pak. Nuwun sanget. Oh, iya, Pak, badhe tanglet. Dalemipun Pak Yanto suweng mboten nggih? Wah, mboten tetas e kula, Pak. Kula mboten tau ngira Pak Yanto metu. Tuh, biasanya garwane sok liwat kene pas metu anake. Wo, nggih, Pak, nek ngoten niku tak paranane mawon. Oh, nggih. Sampun, Pak. Oh, nggih. Monggo, Pak RT. Bu, Bu Sumi, mudun riyen, Bu. Mudun riyen nggih, Dek. Wonten apa, Pak? Niki, Bu, badhe titip undangan kagem bapake. Undangan apa niki? Undangan kagem gotong royong Bu Benjang sore. Oh. Masjidnya pada dia ke pengajian nggih. Leres Bu, tulung nggih Bu kagem bapake. Nggih, mangke kula aturaken. Nggih Bu, nuwun sangat. Monggo Pak. Nggih Bu. Monggo monggo. Ini undangan nih. Niki Bu, karo nggih, Nduk. Assalamualaikum. Metuk sekolah kok suwene ra jamak. Kula wau ndek kalih Pak RT, Pak. Dengaren ono apa? Dititipi undangan kagem jenengan. Walah kok tompo to? Nggih ajeng pripun malih, mboten kepenak, mboten kula tampi. Ndi kene undangane? Niki. Astagfirullah, Pak, kok disuwek to? Mbok kira nekani gawean kene iki, Pak, aku selo apa? Gotong royong iku nek mung sedhile to, Pak. Arep sedhile ta arep suwe? Aku ora bakal teko. Nggih, ngumumi. Ya Allah, Bu. Iku mboten napa-napa. Ibu ora apa-apa kok, Nduk. Bapak selong di ngapura weh, Bu. Eh susah tidak malu mikir dong, sing penting tari ibadah lan sekolah sing bener ibu eh senang banget. Ya oke, Pak Bu, ibu tak nyiapin makan. Nggih, Bu. Tari gak mrikin dong, Ma'am. Nggih, Bu. Wah, ibu masak soto. Nggih, Ma'am sakake men cepet gede. Siap, Bu. Masakane Bu Chen paling enak.
Restoran mah kalah atuh, Bu. Mboten nangsal berlebihan wonten niku, Nduk. Mboten berlebihan, Bu. Fakta niku. Ibu kok mboten dahar? Ibu kan maem, Bu, kalih Bapak. Ayo dek maem malih. Mboten sah, Nduk. Ibu iki sakit, makanya ndak tari ketularan. Niki ibu sing bilang tadi mawon. Ya Allah Mas, bayu sing sopan, ono ibu lho. Alah, kasih hati apa-apa le, kerebut jauh diting ini. Wingi rambut diparingi ibu to Mas. Sing wingi yontek lah. Ngene apa mawon, kandang telas ki. Ya dinggo lah, dinggo tuku dut, dinggo tuku jajan, ya dinggo pokoknya. Mas, awal dewi ini kudu ane wong duwe, nek duwe keparepan langsung sak deksaknya. Kayak wingi nela kon prihatin, kon sabar terus. Kene bu, jauh diting ini. Ibu ini mau gak ada semene. Ah, ya wes ini. Alah, kok bisa pilih ini biye. Di hotelnya namanya niku kok. Ya wes lah, sebenernya untuk duit. Atau tempun di mas. Dolan lah, harusnya untuk duit. Jalan aku angsa, ini ampun lali sekolah. Sekolah ini urusan gampang. Ampun mengiwangi lemah tuh, makanya dibarusi bapak. Nah, ngurus. Astagfirullah mas. Oleh-oleh ini nyumbang apa, Bu? Nggak guna apa? Tewas ini nyumbang sakit tip-tip. Tapi pas lalu ini enak, Pak. Saya selalu aja tau. Ya enak ini jangan enak, Bu. Tau ada ini lagi. Dia enak enggak gitu, bisa di pasar. Tapi mas, aku ini usahakan enak. Enak namun sekali. Buat ngelakuin itu, Bu. Lah, kalau tanggal. Masakan enak apa, buatan. Lah, aku lah orang sulit sejak jujur-jujur. Boleh, tenang nih. Tenang, Bu. Kok maksudku ngene iki, Bu, kok iso bocake nek disawang aurane negatif? Enak tenan itu, Pak. Pas iku senane bae sekolah, tapi kula ngerti yen Aziz iki ngene masalah sing gedhe. Walah, Aziz to jenenge putrane Pak Yanto kae to. Jenger, Pak. Wong tane ditepuke durung, Bu. Enjang kula bajare lakai kene, Pak. Wah, alhamdulillah, muka Aziz cepat sadar lan mboten bolos sekolah malih. Amin. Pak, mantu nih ini bosen niku kapan? Menjing, Pak. Lah pripun? Wih lah, bojoku ro andani. Marung menyang kula. Ngene sinten to, Pak? Niku lho, Pak, ngene Bu Asin. Sinten ya mangke badhe teng ngene Bu Asin? Kula, Pak. Wah, Pak, tresno hati-hati wae. Ya punten, Pak. Pak wahono wau sios boten nggih. Sios, Pak. Mari Pak ambil jam kawan. Siap, Pak. Siap. Wah, kuwi nek engge mesen barung. Wis lu mangat amun bingin. Bangunan ya Allah kok. Wah, sepor mengrahu. Pamul, lagi. Terus tidak memang dereng. Sampun Pak kula wau dalu eh. Pak sregep ya Pak Mul iki. Wah, ya sregep nek nah, dijak bojoku aku ya lali. Catat mboten ya, Jon. Oh, dah lagi. Aku nak Aziz numpak motor buan terus nak elok-elok lu. Aziz, tentu Pak. Ana Aziz putrane Pak Yanto kan lu, motor servis. Tak kenal gak Aziz? Terkenal nakal ya, Pak. Dasar serokok, bapak nak keruak dia balik-balik macam ni tak. Ih, Pak Yanto ni rata urau tu setan desa ya. Wah, woi, di sana ni rata urau ni. Bapak Rumpi, sampun kebagian unjukannya dereng, ge. Eh, kuyu ni. Pak Cedelah ke pun di ni, Pak. Pun Riki Mawan, Bu. Sampun cekap sedaya. Sampun. Alhamdulillah monggo dilanjutaken gotong royonge bapak-bapak sedaya. Pak, terus ke tekan di wau. Kayak iki jarene ditekani Pak RT barang. Mengejak gelut. Wah, ra becik iki kudu paling rame-rame nah iki. Ayo Pak, larang-larang dhisik yo. Yo, yo. Ayo. Ayo Pak. Ah,
rame-rame. Ah, ya sabar. Sabar. Parani wae nek iki. Harap marani sapa iki aku tak melu. Ngopo e bos iki nyelo-nyelo? Lah, ora apa piye? Ora. Mending kowe nang pasar wae, iki sak awan, wis arep udan meneh. Lah, aku arep ngerti sik arep marani sapa kok malah dikono nang pasar. Ibu mau iki ana barang-barang gratis lho nang pasar. Terane, nang ngendi endi? Eh lho, Bu nang cerak bakul tahu. Oh, ya wis mu ya tak mati kek. Wah, wong wedok ira barang gratisan langsung luncur. Cerake bakul tahu. Ih, cerake bakul tahu. Becek. Bener. Nang cerake jenengan sing ana obah gratisan iku ngendi? Kok aku ora weruh. Lah, terus kok ngono wae ngapusi aku? Ngene iki. Wah, usan jange ten cerake bakul tahu niku. Anten saya obat gratisan. Yus kene aku tak tuku tahu mung 10.000. Heeh, sing putih. Wah. Pin aku. Iki jenengan iku ibune awet. Ini, mau anakmu karo bojomu iki digrendengi bapak-bapak gotong royong. Yo, wong iso ra wong. Kene kaya ngono pokoke ra ya. Jenenge war-war koyo iki. Yo, bener kuwi. Oh, ala yo jenenge. Saiki pirang iki sapa ora. Kok iki iki tak goleke vitamin anakmu. Dene iki. Mboten masalah rogane Bu, nanging masalah jiwane. Pripun nek panjenengan sedaya sak keluarga dadi bahan omongan masa? Ora bakal, keluarga kuwi sehat. Ora problematik opo kuwi. Yo wis ta yo nek tuku ning pasar iki jan akeh gosipan ngene, mending aku cocok iki ning mall. Wes aku langsung ngasih kek mong ibu-ibu. Ya mriki mriki. Aku wis tau wae. Kan kula mriki mriki. Ya, ora apa-apa Bu. Angga Bu, api hitam Bu, murah-murah Bu. Ayo paran Yusumi, ayo, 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 ayo. Merah, ini jual merah Yusumi. Oh. Ayo, ayo, ayo. Yusumi. Ayo parani, ayo. Saya butuh nemen. Ini ngapa? Dewan ya. Apa iki ngapa iki? Kenapa? Aku grebek iki Yusumi. Astagfirullah, kenapa bapak-bapak, ibu-ibu? Ajis niku lho, Bu, putrane jenengan. Enten apa kalih Aziz? Balapan. Oh, iki rasa sololi. Astagfirullahalazim, bapak-bapak, ibu-ibu niki wonten apa kok rame-rame? Iki lho Pak Ray Yusumi iki lho. Gawene mendem banget. Pundi buktinipun bapak ibu? Lah kene. Wis rasa dodor saiki gek do ngurusi urusane dhewe-dhewe wae. Wis. Wis. Ya kan. Ya Allah. Tak pira ya dina iki. 2 semene nggo tuku beras iki lo cukup. Ning koyo tuku lawa ora cukup. Urung sudah diturut tari. Kulon wan bu. Nggih, sekedap. Siapa ya? Siapa tahu? Bu Mariati. Monggo bu mabat. Maksudmu aku tak on mlebu ning omahku dhewe. Piye iki kontrakane wis 3 sasi ra dibayar? Ngapunten bu, aku wis dilengke kompale. Masih bosen aku krungu alasane kuwi terus ora tau ganti. Nek mboten alasan, Bu. Nek kula nyunuk dalem seminggu malah pripun? Kok lepenak njaluk waktu kaya njaluk permen wae. Nggih, ampun, nek kula sisir mawon pripun, Bu? Walah, ya kena. Tur bungane 50% gelem ra? Waduh, mboten sangat kurang apa? Wah, ya wes nek ra gelem tak wehke wong liya wae kontrakanku.
Kula purane, Bu. Tenang lho, awas nanti ngapusi. Nggih, Bu, insyaallah. Ya wes, aku tak ngurusi urusanku sek liyane. Nggih, Bu, matur nuwun, Bu. Ya Allah, nana wae. Dok, ngapa nggih, Bu? Ibu tadi ada siapa saya ke sekolah toh? Kok mboten matur kali Ibu? Kurang mboten puro nek nyusahke Ibu. Dok, ora ana wong tuwa sing duwe susah karo anake. Tenang, ade mesti modelane. Napa kula mandek sekolah mawon nggih, Bu? Ya ora oleh. Ora seneng anake Ibu mandek sekolah. Kabeh kudu dadi wong sing sukses. Piye lah arep sukses anak wong ra duwe kok. Astagfirullah Pak, aku bakal berjuang dan anakku seuripe adem, ayem, tentrem. Wes sakarmu anggere dhecek aku lancar. Ya Allah Pak, mboten parang ngoten niku. Tari, dipejemarin nggih. Nggih, Bu. Dikene duwe sing aku. Gantian Pak, aku niku nembe dibayar kontrakan. Tentrem sasa durung dibayar. Lah kok iso durung dibayar? Dene iki tak ngopo? Ya kalau ini aku nyebutin laris lah, kalau kemudian kebutuhan mereka ada. Wong itu orang kalah, dodolan wala iso. Tak dipeni gue nganti dusya sekolah selesai. Ya Allah Bu, sabar nge. Persoalan ibu ya lho. Ibu. Mesti aku bisa menang. MU sik menang iki lho Kang. Apa ya iki Kang? Wong lagi karambolan kok. Sing penting MU di hati. Daripada do ribut, gawe kopi wae Kang. Ya kene tak gaweke mumpu aku agi apean. Dingaren Kang, biasane mbah muter sok. Brengut salah apean salah, jan kodrate wong lanang iki sebut salah yo. Alah Kang, Kang. Kocah nang wae. Ih, ana Pak yang to. Kok metu ya semene. Wah. Mesti arep aneh-aneh kae. Oke, lapor ke Pak RT wae, Kak. Oh, lapor ke wae. Apa ndi ngene kopi ne, Kang? Sik, rong tadi. Monggo Kang. Tunjuk, tunjuk. Nggih. Enak Kang kopine? Oh ya enak, wis cocok buka warung kok burung aku. Keluarga sing sakinah mawaddah warohmaniku bakal kawujud yen wong bebojonan tansah ngamalke patang poin penting. Sing sepisan, padha-padha pangerten. Kaping kalih, utamake ngapura. Kaping telu, padha-padha ngeling kebecikan, ora ngeling-ngeling seelek. Lan kaping papat, padha-padha ora gampang rampungi bebrayan nalika ana masalah ning jero rumah tangga. Keluarga niku junjung tugas penting Bapak Ibu. Yaiku gawe pola pikir karo karaktere anak-anak sadurunge digawa nang sekolah. Nah menawi wong tuane ngenai babakan Allah kaya ta mendem, judi, balapan liar, saged dados bebaya gedhe kanggo anak-anak Bapak Ibu. Nah monggo sakniki kula lan panjenengan sami ngenai babakan sing apik kaya ta ngaji, salat, melu pengajian supaya napa? Supaya anak-anak dados anak sik soleh lan soleh soleha. Amin amin ya rabbal alamin. Ayo yuk lah.
Jan yo. Nang meneh kae om. Soale aku tadi warga ning kene wis mau banget tak. Pengen aku tak adani. Kowe iki rasa tinggalin kene iki. Ini kok blake wong kere. Aduh iki kesasar yo. Oh iya. Eh tur tapi iki masyaallah dah lo jeng. Wong untung bojoku ki pangerten. Ora koyo bojone Yusumi. Loh, bojone Yusumi ki ngapa yo? Jenengan kan ngerti po? Jenengan kae sik nglabrak ning pasar. Mie kae kok lo bareng karo aku. Halo yo. Hah? Eh, monggo Bu. Wis ngancani yuk. Aduh, piye iki? Eh, tur ora apa-apa kan? Aduh, ngomong ke fakta, biar fakta yang aduh, yo ora salah. Oh, wong tane bojone kan mendem. Anake bareng balap liar, mlebu internet. Mati kan orang. Ya Allah, safiro sarana amit-amit tau dan apa yang ngono kaya Allah, amit-amit. Wes yo ngono gek sik, aku tak minggo omah. Nggih, yuk. Ya Allah, Bapak karo Aziz kok iso digelundingi tonggo teparo ya. Ono-ono wae. Eh, Bu Yuli. Emang napa, Bu? Niki enten undangan saking sekolah kangge walinipun Abdul Aziz. Oh, kinten-kinten kapan niki? Benjang jam 8. Oh, nggih, matur nuwun nggih, Bu. Nggih. Monggo, Bu. Nggih. Nah, napa iki? Ya Allah, kok berasa sentek meneh. Bapak rom bocah-bocah mam apa bang iki? Wirung mak meneh. Duh Gusti, sapa meneh sahabat judul iki? Assalamualaikum Bu Titis. Nggih, matur nuwun. Monggo, Bu. Janur kuno wonten napa nggih, Bu? Soal kula miki sepisan tuwi kawilujengan Ibu Titis sekeluarga, kaping kalihipun kula badhe nyuwun pitulungan, Bu. Ing pangajap saged nikap kekirangan arta kangge tembas beras. Mbok pilih Ibu kalau dangan lan kersa paring sambutan, kula aturaken agunging panuwun. Nggih, Bu, matur nuwun. Kinten-kinten artanipun pinten nggih, Bu? Setunggal atau sewu, Bu. Oh nggih, Bu, sekedap kula pendeta ke rumiyin, nggih. Nggih, Bu. Alhamdulillah, ya Allah. Mungkin, nggih, Bu. Mungkin-mungkin sakit nyekapi kekirangan Bu Sumi. Matur nuwun, nggih, Bu. Bejo, nek sama nuwun rezeki, kula bangsulaken. Nggih, Bu, buatan sah kesesel. Iki kan dengan sambung cekap, kula badhe nyuwun pamit nggih, Bu. Nggih, Bu. Monggo atus-atus nggih, Bu. Monggo, Bu. Nggih, Bu. Monggo, Bu. Sekarang santan yuk, ketinggalan dumugi santan. Iya, aku lagi nggak ada masalah ini. Eh, sampai yang kecil yuk. Nopo yuk, kok mbak dengar tau sih? Ya, ibu, ini mungkin buat buka. Tuh, sekarang buka lu aku lagi, nek. Ini kok mbak dengar dumugi. Innalillahi, gini nopo yuk. Ulang kerja sih, bapak ini kok nama kerja tenggelikan sana. Ya, kerjanya apa ya? Oh, gampang nih, buat nopo nih, pon. Kalau tak lanjut lumian, gak? Ya, hati-hati nih, yuk. Gak. Jalan yang jauh, jangan lupa pulang. Muka-muka saya jombong ke Yusra, tidak benar ya Allah. Lampungi tak berang botol kan kok saya milih yang ini? Kur lima botol, lampungi ada yang rese, tak antem nih. Pas, yuk, harap main turah lagi. Main tolong atau saya usah, wai, sidik-sidik. Turah-turah. Nyok. Nyok. Coba ngeliatin bapak, gelana apa tuh ya ini? Saya kayak mulai. Eh, siapa tau? Gak ngomong seneng-seneng lagi. Wes, saya mulai pak, istighfar. Wes, ngomong tuh gak ngomong cangkem. Wes, sekarang dia es. Komah lah, meteran aku. Aduh, ini. Lah ngopo. Wah, aku mah kan dijit. Niatnya tak ngebayar pinjol. Mah tak ngejudek ke. Nah, terus? Kalah tak dite. Nah, salamu dhewe kok wis kok wis tindak utangan pinjol kok tok loske. Oh, mumet ra.
wis ngene wae. Aku iki toke ah aku dijejak meneh balapan wae yo. Yo menang entuk duit iki. Ya, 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 gas. Ya, ayo gas ya ngadeg, ke ayo. Ya, yo. Yo, apa lapane di? Biasa nih. Ya, yo, Pak. Aku tak. Lalu ratan. Buat Mas. Nah, tak metu delok wae. Eh, Kang, jare mau isuk dong grebek Bu Sumi yo. Oh, Kang. Dikirane anake Bu Sumi iki melu kite. Amarga seneng metu bengi bali esuk. Mula warga padha was-was. Wah, ra bapak nira anake padha wae. Iya, Ji. Eh, Kang. Lah, kaya mau bocah e padha balapan meneh. Lah, bukane bocah iki bar langsar yo. Eh. Si jine kae anake Bu Sumi to. Wih, pokoke jan anak jaman saiki ra becek. Sarujuk aku, Kang. Mending didelok wae sih. Sip, Kang. Jos. Astagfirullah, jenjani ku pripun ta Pak, bukannya makarya malah dolan duit. Ngombe, mboten izin tak ngono ta paro. Apa ta ya ndak izin barang. Kowe iki wong wedok gawe numbah-umbah, masak, dodolan. Di sisi jenjani ku sing kudu nek makarya Pak. Lha kok jenjani garoni Bu Ani mboten satu mandang sama Ski Bondo. Oh ya kowe tau masaknya aku. No, puas aja dimasak niku. Artinya kelas di jenengan kok, nih ngombe, cuci. Berarti sekolah apa kowe? Ya kowe langsung apa rasanya tau deparo. Pak, jenengan aku sama tua. Anak-anak butuh ragat. Putih tanggung jawab jenengan. Kang, rawatan karo bojomu. Astagfirullah, Pak. Rasu ajare wong lanang ngantemi wong wedok. Wong wedok kakean nuntut. Apa yang kowe dene? Minggat to, no? Ya, bari kita minggat, tapi anakmu lanang kae mati lagi ntas. Kejadiannya kok bisa dadi ngene iki piye, Kang? Ya sekarang kanca-kancane dora bener, bocahe dadi ketut. Walah. Nek mung dadi tanggane iki ya isane mung malu ndongake ya, muga-muga kusuma kok timah. Amin, Bu. Eh, kowe krungu ora? Kae jari iki makan. Kae kile mati mergo kecelakaan lho. Ora. Aku mesti kan ning karo Pak. Iki kuwi. Mlebu ning sana ning internet iki. Ya Allah le, ya, kok tadi kok yang ini? Ibu jalan ngapuro ya, orang se isu tadi ibu sing mbak karep ke. Ibu marah ke kue susah le, ibu jalan ngapuro tenang. Ya Allah sirot di mustaqim, ibu karep bapak. Tanzilah azizir rahim. Tenang yo, aku nak tadi Yusuf Miki paling yo nangis. Bayang kewe anak mati saya sekolah dan ini saya tunggu. Oh ya, ini sejak sebelumnya bujuk lagi loh. Kami lagi sudah anu kesan ya, oke ini kita bujuk berarti akan ada di rumah nih. Oh yo, sekolah ini juga ya, oke kurang. Kan tutup tuh kan. Fahum la yubasirun. Para bapak ibu ingkang kinurmatan, kula nyalirani kaluwarga Ibu Sumi nyuwun pangapunten kagem almarhum Aziz mbok bilih menawi wekdal tasih gesang almarhum wonten lingkungan bapak ibu tonggo separuh kandhahi perkawis ingkang boten meranani ing panggalih amargi tumindak ingkang boten sepatrapipun kaluwarga Ibu Sumi nyuwun dibukakaken lawang pangapunten kanthi tulus lan ikhlas dumateng almarhum Aziz. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gerono bapak ing kono wae. Astagfirullah Pak, jenengan iku sing pundi? Anakmu ki meninggal jenengan mboten nyolatke, mboten nguburke. Wis ana Pak RT to apa ndadak aku? Pak, jenengan niku kepala keluarga, sampeyan tugasen jenengan, mboten isin apa? Wong kok ngributi, wong ngantuk kok jaribut ya ora masuk. Pak, jenengan mboten rumangsani. Kula lan anak-anak ora wingi rekoso ben tetep urip. Lah jenengan malah njaluk dhuwit nggo judi. Makat bengi bali esok. Pundi jenengan jenengan sedurung bebrayan? Wong kok kakean cangkem. Pak, aku iku ndelok tanggung jawabmu. Mboten isin ta kalau tanggung teparo.
Wong kok senengane ngributi. Wis pegat wae lah. Astagfirullah, Pak. Istighfar, Pak. Ibu mau, bukan apa-apa. Yang pacar ini dalamnya, ya saya lakukan bareng-bareng. Kalau dari ibu mau, Bapak Jepun sampai dengarkan ini melek, Bu. Lah, anak mau setuju, kayak lu kan, bentino wong nyawa wong nangis. Astagfirullah, ya ampun, ini mengharapkan jenengan. Kalau kamu sakit doa, mungkin-mungkin jenengan cepat sadar kondisi Allah, kondisi becek. Ya jenengan berdiri-berdiri pada sangatan akhirat, kok betul nanggung malek. Wah. Wah, niku bu, omae. Nduk, ora apa ya nduk, ora gede. Nggih, bu, sing penting sadar dhewe yo. Dari senyumku ya Tuhan. Gemar sekali kau lukis. Assalamualaikum. Bismillah ya nduk, sing wis lumalekno, sing rungokno konten nono, sing wis ana syukur ana. Assalamualaikum Bu Sumi. Waalaikumsalam. Bu Titis, monggo Bu pinter langgaru miyen. Mboten sah Bu, ten iki mawon. Kula namung badhe tanglet. Menawi Bu Sumi dados tukang laundry ten griya kula, purun mboten nggih Bu? Wah, purun sangat kula Bu. Setengah ready kula mah. Wah, sip niku Bu. Saged diawiti menjing nggih Bu? Oh, nggih, Bu, matur nuwun nggih. Nggih, Bu, ngeten niku mawon nggih, Bu, kula badhe wangsul mungkin. Nggih, monggo nggih, Bu, ngati-ati. Monggo Bu Sumi. Nggih, monggo Bu. Apa yang kau inginkan? Dari senyum. Bu, tadi makan sekolarian, Bu. Yo, ndo, hati-hati yo. Ibu kore sudah dongo, mugi-mugi guys. Soalnya gede, sudah dimaksud sukses. Sungguh lihat tanganmu menata kembali hati. Wes, sangat tua ya, oke. Sangat cek, cari. Sekali kau lukiskan bintang untukku. Sungguh lihai tanganmu menata kembali hati yang hampir mati. Kan ku letakkan hangat di tengah dekat kita. Jangan biarkan ku pulang ke rumah yang bicarakan tentang seisi dunia. Perlahan mendekat, bisikan cinta membuatku terlena ke dalam pesona sukma yang begitu indah. Apa yang kau inginkan dari senyumku ya Tuhan?